ngene. Ngonten sik, Mas. Hah? Ngonten dhisik. Cek tadi, Mas. Cah njopo saloe? Koncone Anwar saloe. Ake wong penak lho. Pemain kabeh. Ketarone. Lha iki nek Pak Eko iki kabeh. Cek bare buan ter iki. Yo. Sopo iki? Koyo atlet jaman iki ya. Pelatih bal-balan deh. Pelatih bal-balan. Ini dulu tembakannya kok pengen. Anu gitu, Dani gitu. Iya, Dani.